Aku cabul nek karo pasanganku. Nah, ya toh. Wis wong wedok ya nafsune luwih gedhi daripada wong lanang. Tenan kuwi. Tak kei contoh faktane ya. Ya bar nglakoni karo bojomu sak critan ngono. Wong wedok iso njaluk tanduk, tapi wong lanang dikon langsung tanduk ndi? Tak apa? Sing enek ngendo. Sing enek engko sik entarno 10 menit engkas. Enteni 10 menit panggah ora ngadeg. Sing enek keturun kuwi sing wedok. Ya apa ora? Wis intine kuwi wong wedok nek luwih dhuwur, luwih gedhi, luwih ngawur pikirane karo wong lanang. Tapi yo karo wong sing disenengi tok ngono lho. Aja pikiranmu wong wedok nyawang aku iki awakku dadis terus gagah wong wedok kuwi nyawang aku ngeres gak ngono men gak ngono karo pasangane wong wedok iso bal-balan karo pasangane sing disenengi sing dicintai dong apa ora